وعظمنا كلمة سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام عمتنا على دين الإسلام سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله وتوفيق ساتوس سوزيك مطا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام ما بشتوى ورأسه ماتم بس يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام jadi kapan subuh sholat sunat qobliyah subuh nek jeno maca alam nasrah rokangat pula rokangat saniya maca alam taro iku dawuh Kanjeng Nabi wong sing maca loro iku sholat qobliyah subuh ora iso susah mangkala qabla ma'rajine man shalla raka'ataini qabla subhi bi alam wa alam lam tusibhu alfitan hadis wong gelem salat sedurunge subuh maca alam nasrah alam taqa wis ora le fitnah lemulane wong Islam akeh le fitnah mergo ora tau salat alam nasrah alam atawa ana sing alam nasrah alam taqa nang kepingin gelem ora fitnah ora patek lillahi Mabe ya. Nah, iki dadi ning akhir zaman alam nasrah alam taba. Lebar salat subuh saka biye subuh maca ya hayyu apa maca subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah tiba ping 100. Dawuh Kanjeng Nabi sing maca iku ping 100 wektu fajar. Tapi fajar tenan, nggih mboten kan sekula, nggih. Terus kini diparingi jembar orang paten di utang oke karena itu sebuah tenan misalnya usah ada yang sing akeh moto ya hayu ya qayyum ya dal jalali wal ikram amitna ala dinil islam ping batang pulau si oke tua-tua ya si tua-tua angker subuh kalau dia subuh terus ya hayu ya qayyum ya dal jalali wal ikram amitna ala dinil islam ditung tetek siji sampai batang pulau siji bel senajan mati-mati nek netepi agama Islam senajan dosane akeh nek mlebu neraka ya wis pancen anggone wong pancen dosa nggih to nggih ala ketara ape ketitik nek ijo oleh napa Islam